Panjenengan pinutraken ingkang rama lah kok malah dedekku. Panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang Eyang mengko sing mateni wong tuwa panjenengan menika Prabu Kresna menika iblis lanat kuku karep. Mati dereng Nadyan aku ki wis tuwa yen to nyumurupi prajurit padha lumaku kuwi rasane kaya bali enom meneh. Werkudara. Wah. Baladewa Kakang kuwi. Wis suwe pun Kakang ora prapta negara Ngastina. Nganti pun Kakang ora weruh perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Gajeke crita sing wis sumebar warata saindenging jagat yen to anak-anak Pandhawa tumpes kelor tanpa sisa. Yo pancen bener. Anakku ora eneng sing urip, anake Janaka ora eneng sing urip. Kabeh padha tekaning pati. Lah kok dadi iki aku ngadep. Iki aku ngarepake rasaku kaya isih padha urip ning alam padang. Iki sapa Werkudara? Aku wis ora kerbong, aku wis ora ngerti. Wah. Sing ngarepku ya anake Setyaki. Lho, anake Setyaki? Yo. Jenenge sapa? Jenenge Jayasanga. Jayasanga ya Raden Sanga-Sanga. Lho, menangan. Iya. Raden Sanga-Sanga ya. Sing angka loro kuwi sapa? Miturut pasuryane, wah corekane pasuryan kok ora beda. Bareng aku weruh karo bocah sing ning tengah kuwi, rasaku kaya weruh karo Gatotkaca. Kuwi anake Gatotkaca kuwi putuku. Lho, putumu? Ya. Sapa? Kuwi Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana. Ya. Sing mburi kae. Kaya putuku. Anake sapa? Anak Antarja. Jenenge sapa? Raden Danurwenda. Lah terus kok sik. Anak Antasena eneng ora? Eneng. Endi? Iki bambung kaya bapakne. Gleleng kaya mbahne. Hus. Wah, ora nyono babar pisan Antasena ya anak-anak. Monggo wujude ya ora beda karo gerangane. Heeh, Mbah. Aku putumu, Mbah. Wah, jagat Dewa Bathara karo suarane wae kaya wis isih weruh Antasena urip ning alam padang. Biya-biya Werkudara. Apa? Iki adiling sing kuwasa nadyan atmajamu padha mati ana ning perang gedhe Bratayuda. Ning kowe iso nyawang anak-anakmu meneh, sarana kowe nyawang putu-putumu ingkang jebles ora beda karo gerangane. Wah, iya. Setyaki, wonten dawuh. Kowe ya ngono. Nadyan kowe mbiyen Senopati Ndarawati, sing saiki wis suda kekuwatanmu merga wis dipangan dening umur. Kowe anak-anak ya awak-awakane tanpa beda kaya kowe. Wah, kenceng ngarenceng kaya mengkono.
dasaripun anak kula songo-songo menika turun kula. Turun kowe tegese seneng jotosan. Wah. Ya syukur tegese ana sing nurunake karo sing gerang. Ih, matur sembah nuwun. Wo, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Jaya Sanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampanono. Mriki kula pendika jimat paripik. Siwa Banjar Jumut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, Jaya Sanga ya tak tampa. Pangestuku tampanono. Wo ingkang wayah. Utawi ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Sasi Kirana. Iki. Wah, edian padha ya mung kok gondrong. Ya wis ben. Tak kon potong angele ra jamak-jamak. Wah, wis ben menono bedane karo bapakne. Yo, tak tampa Sasi Kirana pangestune mbahmu Tampanono. Lho pendika jimat. Eyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang Banjar Jumut. Wah, Sasi Kirana putuku tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanono. Kula pendika jimat paripin dayan ing kasantosan. Eyang Curiganata kula ingkang wayahipun Danurwinda ngaturaken bekti kula kunjuk. Danurwinda tak tampa pangestune mbahmu Tampanono. Lho kula pendika jimat. Eyang Banjar Jumut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, putuku cah bagus tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nuri sangat anggen kula ndadosaken jimat paripik. Simbah Grojogan Sewu aku ngaturke bekti ya, Mbah. Wah, iki kok ora iso basa. Wis tak kandhani anak Antasena. Diru karo gerangane. Yo, jenenge sapa? Aku putumu Jayasena. Ngaturke bektiku katur. Yo, tak tampa pangestune mbahmu Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Mbah Kakung bektiku katur ya Mbah Kakung. Wah, Jayasena tak tampa pangestuku Tampanono. Sanget banget tak pun didadekake jimat. Ana apa Mbah kok ngawe karo putu-putu kabeh? Kepareng aku putumu Jayasena nyadong dawuh. Ih, pareng ingkang putra pun Jayasanga cumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Sasi Kirana cumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Danurwinda cumadung dawuh. Jayasanga Sasi Kirana Danurwinda Setyaki Jayasena. Kabeh putu-putuku kabeh ngerti yo. Dina samengko aku minangka dadi wakiling Sang Prabu Kalimataya ya eyangmu ing Ngastina. Cetha paring dawuh kalawan eyangmu ing Grojogan Sewu yen to samengko ora suwe meneh eyangmu Kalimataya bakal lereh keprabon. Tegese ninggal keprabon Ngastina ora dadi nalendra negara Ngastina. Mula banjur mawana pirembugan. Sapa ingkang wenang lan ngganti kepraboning Yai Prabu Kalimataya ora ana iku jabamu. Ya kuwi kadangmu si Parikesit. Sabab ngendikane Yai Prabu Kresna, ngendikane adikku Kresna yen to nalika semana nampa sasmitaning dewa ingkang bisa nurunake turasing negara Ngastina ya kuwi ibu saka Wirata wondene bapak saka piranganing Pandhawa. Mongko sing ibu saka Wirata lan bapak para saka Pandhawa kuwi ming Abimanyu karo si Kanjeng Hyang Utari. Gandeng Abimanyu wis ora ana, Abimanyu wis mati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Mula banjur dewa paring dawuh kaya ingkang wis tak kandhakake mau. Ora ana iku jabung si Parikesit. Mula kowe tak jaluk kabeh padha nrimo. Kowe tak jaluk kabeh padha ikhlas. Merga iki pancen peparenging Jawata. Nggih. Mula dipun dawuhaken wa kula namung kantun derek. Nggih, mula dawuhaken Hyang kula namung kantun derek. Iki menawa dipun dawuhaken Kanjeng Hyang kula namung kantun derek. Aku mengkari manut pengendikaning simbah-simbah Pandhawa. Sapa wae sing dadekke ratune negara Ngastina, Jayasena mengkari jumurung, Mbah ora duwe niat kepiye-kepiye. Mula kang sangka kuwi kabeh padha tata-tata samapta gati sawingking diri. Bakal kepiakan ya kuwi jumenengane si paripurna ya si Parikesit. Ya mung dina samengko ana panjaluk saka aku ing ndaturake marang Kyai Kresna. Gandeng mbahmu ing Grojogan Sewu ingkang bakal mangku kelawan Parikesit. Mula dina samengko aku njaluk syarat srana supaya turas Kurawa lan turas Pandhawa padha rukun. Tegese yen ana turuning Kurawa ingkang rumangsa isih mangkel atine lan isih lara rasane merga wong tuane mati ning Bratayuda. Yen bakal darbiniat kang ora prayoga dielekke, dijak manunggal. Ewondene ora kena dipringgake becik mangsa Baranga Purbawasesa. Merga pangajabku Ngastina tentrem, Ngastina ayem ana ing panguwasaning putuku si Parikesit. Prawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimatmu. Nggih, wong Istunawada dawuh Kanjeng Hyang.
Iya Kanjeng Hyang kula namung estu padha dawuh Paduka. Ya, Mbah, aku mengkari manut nersane Simbah. Terus putu-putu saiki didhawuhi piye? Ngrondani negara Astina. Yen ana trubusaning satru telik Mangindrajala. Ingkang kabeh mau dumadi saka turasing para sata Kurawa Jawa dikangelan. Dilangket, dijak manunggal ewadene berguguk mutawaton mangsa borong tak pasrahke marang kowe. Nyuwun pamit tambah pangestu, nyuwun pamit tambah pangestu Kanjeng Hyang. Kata dian Gatotkaca tinon mapakar Kasuta Tegapira Kresna Parta Manohar Saktinira ngaglah ngregancang nganti kaya tugu Sinokarta menika ta warnane putra ing pringgondani atmajaning sawarga Raden Gatotkaca kekasih Raden Sasikirana citranipun prabéda kelawan ingkang Rama nalika semanten sigra tancut taliwanda tancut tawaning jejinjing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange arsa ngambah dirgantara Raden Sasikirana samya sakala suku jejak Bantara gayuh ngawiyat sumusuping ima Imandaka.
jejer Indo
caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambraganggeng awita denceng-dencengan nuwun sewu ndadosaken kaget raosing manahipun ing abdi pun togok ing atasipun kula menika namung abdi kula menika namung batur mboten kadosa dinten menika lha kok kula dipun caketaken anggenipun sowan togok wonten dawuh sinuwun Prabu nimbali dhateng abdi pun togok ngerti yo yen to wektu dina iki tembang rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to Ngastina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal gumanti keprabon ya kuwi ora ali kejaba mung ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanana kejaba mung Raden Parikesit Gok wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake yen to aku Prabu Sawarka ing Trajutrisna iki isih turun Prabu Boma Narakasura tegese isih ana sambung gedhe antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng Gok bareng tak pitung-pitung apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane si Parikesit sinambi nyaketake pasduluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Trajutrisna muga bisa direngkuh minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumeneng nata ning negara Ngastina lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu kuwi dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe Pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sanggatak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing Sinuwun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pethi pirang gerobak aku ora bakal wol kesugihan negara ing Trajutrisna iki tumpuk undung kula kang sangka kuwi aja dikangelan kok Mas Picis Raja Prana wulu wetu sing saka negara Trajutrisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Parikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit kok rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaruing sinten ingkang mantun minggah datur ing negari Trajutrisna kejawi namung Radyan Kertiwindu dah nyang swela miwah Sang Dursabala dumrajak tanpa harapan mangayun ngersaning nata Prabu Sawarka kaget ngesanata ing Trajutrisna wae
ya bala pandom ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surukadite Merut layut sagung Praratu lho sapa iki dumrujug tanpa larapan ngadhep ning panjenengan ingsun kowe kawula saka ngendi yen pancen kowe priyagung saka ngendi dipun tepungaken kula menika namung kawula alit negari ing Trajutresna wonten ing sudi mestani dhateng kula menika namipun Kertiwindu seniwun Kertiwindu lho nggih kasinggihan menika kadang kula menika anak kula pun Danyang Swela tuwin menika anak kula pun Dursabala Kertiwindu Danyang Swela Dursabala lho nggih kasinggihan mekaten wigatine apa wis ana ning negara ing Trajutresna sepisan kula ngaturaken pabekti ndungkap angka kalih wiwit saking jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata nglempakaken bulu bekti piwah glondhong pengareng-areng menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi Kertiwindu wonten dawuh ngertimu apa iki perkaraning Nalendra dudu perkaraning kawula nuwun mapunten namung kepengin ngamuningan kemawon yen pancen kowe pengen ngerti glondhong pengarang-arang guru bakal guru dadi peni-peni raja peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit ingkang bakal kajumenengake nata ing negara Ngastina tandha tresnaku aku ki anak Prabu Bama Narakasura Kanjeng Hyang Kresna kuwi banget nggone caket kan para Pandhawa mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur nyambung memitran kelawan Yai Prabu Parikesit ngaten to iya nuwun sewu sampun kinten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep lho wis trep piye nuwun sewu menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi Sorapati wonten ngersanipun para Pandhawa Gusti kowe aja ngawur lah kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono inggih amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedeple dhateng nata Ndarawati ingkang eyang menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kalian mungsuh kaya aja ngawur Kanjeng Hyang Ndarawati iki pepundhenku kok lah dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Hyang Ndarawati iki mungsuhku cariyosipun mekaten kaleres nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang Rama menika saking astanipun ingkang eyang piyambak lho Kanjeng Rama Bama Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Hyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi boten wonten perkawis, tentu boten badhe kelampahan. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu kacariyos ingkang Hyang menika nuwun sewu sawijining nalendra ingkang Mban Cindhe Mban Ciladan. Tegesipun ingkang caket dipun Mban Cindhe nanging mboten caket dipun Mban Ciladan. Inggih. Kados ingkang Hyang menika kaliyan ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang Rama menika nggadahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putranipun ingkang Hyang Prabu Kresna. Kacariyos nalika semanten Raden Samba menika bedang garwanipun ingkang Rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Monggo sampun kadenangan wonten buktinipun. Ingkang Rama menika jatosipun nrimah Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngraga rempela. Malah sajake ngina kalawan ingkang Raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bama Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negaring Ndarawati ingkang Hyang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh, "Aku ora melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija." Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepengking boten saged ngadili perkawis ateges ingkang Hyang menika sawijining tiyang yang boten saged damel adil tumrap kula warganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kaliyan anak. Mila wonten ing mriku ingkang Rama tumunten seda krana saking pokal gawinipun ingkang Hyang piyambak. Mila menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng parikesit ingkangipun dados nalendra wonten negaring Astina. Oh, nuwun sewu, menika lepat. Ing mestinipun panjenengan sowan dhateng negaring Astina menika dados nuwun sewu, dados parang muka ingkang sejatosipun sak mangke
saged adamel gagar wigaripun parikesetangipun dados Nalindra angka kalih ngudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama panjenengan pinutraken ingkang Rama lah kok malah dedegku panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang Eyang mongko sing mateni wong tuwa panjenengan menika Prabu Kresna menika sinipun iblis lanat tuku karep mati dereng Sapa tagak Kertiwindu ki anak Sengkuni wo mula cangkeme elek aku dadi ora tepung ora ana apa-apa kok terus ngububi Sinuwun Prabu Sawarka bareng Sinuwun Prabu Sawarka ditritani sedane ramane terus iblis lanat klepat wah kae mesti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho kowe ngerti ora telu-telune mau trubusaning satru heeh Kertiwindu mau anak Sengkuni Danyang Swela kae mau anak Asatama Dursabala kuwi putu Dursasana wah awak dhewe iki lho urip suwe tenan ya Gok ah iya wit saka para Pandhawa nganti tekan seprene kok ora mati-mati mbok kowe nglalu Gok dasmu kowe wong tuwa dikon nglalu sampeyan ae dhewe ora mbangane ketuan alung golek dalaning mati kok wis kowe aja omong kuwi gunung tanpa guna Sinuwun Prabu Sawarka diemutke dielingke engko ndak kriwikan dadi grojokan Gusti kula aturi kandel Gusti